Mboten ngertos. Oh, wedi to ya awakmu? Wedi. Mboten. Oh iya, wis bener rasa kesusu sunat ora selak kanggo. Sip, luar biasa Gus. Jos. Menjadilah generasi bangsa Indonesia yang hebat ya. Mergo apa jenenge masa depane bangsa Indonesia sing nentokke sampean karo kanca kancamu kabeh kuwi ya. Siap? Siap. Kancamu enek ora sing wani nyanyi 17 Agustus Hari Merdeka? Ayo, 100. Ayo. Sapa? Lho Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah Pak Dalang. Ruwame ya Bu ya. Rame tenan. Luar biasa, ora montra-montra wayang kaya pengajiane Gus Idam ngantian. Ayo, wonge teko. Teko. Terus Bu. Nggih, sugeng dalu Bapak Ibu, sedaya kemawon warga masyarakat ing Desa Nglundo nggih. Nglundo Sukamara Nganjuk. Saestu dalu niki kula seneng banget Bu, Pak. Seneng ning nggih campur trenyuh. Sebab napa? Pun dangu sanget rasane kula niku mboten mriki. Kula kangen kalih jenengan sedaya. Jenengan kangen mboten kalih kula, Pak, Bu? Alhamdulillah matur nuwun. Sik tak takon pisan Kas, ben jujur penontone. Nggih. Kangen kalih Bu Kesi mboten, Pak? Kangen mboten, Bu? Ya aja mek kangen tok nanggapo. Lah kuwi lho apal sinden jadi pati jare. Heeh. Nggih. Alhamdulillah kula dalu niki matur nuwun sanget kalih panjenengan sedaya ingkang tasik tresnani kula lan kanca-kanca Madangkara. Pramila ing dalu niki kula nderek ndedonga mugi-mugi sedaya kemawon warga masyarakat Nglundo mriki anggenipun ngawontenaken upacara inggih menika bersih dusun tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Panjenengan kula dongaaken murah rezekinipun. Gampang anggenipun golek sandang pangan. Ingkang dados petani mugi-mugi panenanipun lancar kathah Bapak Ibu. Ingkang dados pedagang mugi-mugi daganganipun dalu niki laris sedaya. Ingkang dados pegawai negeri mugi-mugi pangkatipun gajinipun ndang mundhak. Amin. Ingkang dados tambal ban mugi-mugi kathah ban mledos. Lendonga sakmono dawane ling ngamini semono akeh parandene ambengi randang metu-metu wae. Lah iya luar biasa tenan Bu Kesi ya. Nggih, matur nuwun pramila dalu niki kula nggih kangen, kula nggih tak nembang lagu kesenenganipun priyayi Nganjuk. Ning nggih ngapunten sakniki kula niki pun tuwek, anak kula pun 4. Alhamdulillah kalih Mas Cahya sampun manak 4. Mugi-mugi tasik tekan. Nggih. Ning senajan kula manak 4, ijek cantik mboten, Bu? Alhamdulillah matur nuwun. Heeh, cantik nek seneng panggung batine eleh tuwek mending ngono. Ya Lho. sing cantik wong ya perawatan terus kok ya. Nggih. Ning wau kula sonten kuwaget lho, enten ibu-ibu, kula kalih bojo kula kan dereng macak ngeten iki. Dugi teng lokasi. Ujug-ujug wonten tiyang wedok-wedok ngrubung bojo Ujug-ujug mak kula. bedunduk ngono. Heeh. Ujug-ujug enak ibu-ibu ngrubung bojo kula. Ya ampun, Pak Cahyo nggih niki. Nggih, Bu. Ya Allah, Pak Cahyo gantenge. Kula nderek foto Pak Cahyo. Bojo kula diglewandang, Bu. Digeret, diwambung sengak-sengak teng ngarep kula. Ora ngerti lek kula niku bojone. Dadi lek Bu Kesi niki mboten macak ngoten niku beda. Alhamdulillah, Bu. Sinten asmane? Mriki-mriki pun repot-repot, Bu. Ya Allah. Luar biasa, Bu. Enten Wah, piyayi dan- nyawer. Nggih. Asmanipun sinten? Grojokan Banyuwangi. Wong nggih siap. Sik, Bu. Sik, Bu. Asmane sinten? Sekedap, Monggo. sekedap. Duarte. Monggo, monggo. Bu Hartati. Asline pundi? Nglundo. Klundo mriki. Lek minggah ampun kesusu mudhun. Dicucukne wong gelange semono akeh kaya. Ayo. Nggih.
Tegesipun jenengan menika makmur nggih to. Amin. Lancar ngoten nggih. Amin. Teng mriki bersih desa ngeten niki iuran napa murni saking anggaran desa, Bu? Nggih, Pak. Iuran. Iuran nggih. Nggih. Masya Allah, per gundul piro? Pinten, Bu? 700 iso nglundo mawon. Lundha tok. Nggih. Oh, sak kerajaan tok. Nggih. Luar biasa. Terus ngoten niku enten kirange sing nutup sinten? Anggarane. Nggih, Pak. Pak Lurahe, Kadek. nggih. Oh, nggih luar biasa. Nggih. Jenengan nggih urun. Urune nggih 700. Mboten napa-napa, padha karo kancane lek kakean malah dikira sombong, Pak nggih. Nah, niku lho leres. Jan gelange kaya ngono mosok 100 ora. Nggih, nggih, Bu. Bu Hartati mau nggih. Niku Nggih. anu Pak Joko Tirta. Non? Pak Joko Tirta sing Mboten sing jenengan lasmane Bu Hartati. Nggih. Oh, garwane Pak Joko Tirta. senes. Loh, lha piye? Heh? Bu RT to? Bu RT. Oh alah, Bu RT, Bu RT. Wah, jan luar biasa. Sae Bu RT ngoten niku. Kula nggih nate dadi RT teng kampung kula. Estu dadi RT nggih to. RT niku lek teng mriki kepanjangane napa? Rukun napa? Rukun tetangga. Nggih, lek nggen kula mriko remuk terus. Nggih, mangke saking Pak Joko Tirta kula aturaken nggih, nggih. Pun matur suwun. Nggih, sembah nuwun nggih. Bu nyuwun sewu hak derenge mandap. Jenengan emang ngeten, Bu. Jenengan ngeten, Bu. Banding-bandingan kula niki lho bojone dalang kondang sugih blas. Lah pancen mboten didamel Ora kok. ngangge gelah, ali-ali ya mung sitok. Lho Pak niku lho, dos Niki pundi gelangan niku. imitasi ya Allah, Napa Pak. napa Bu Wartati? Napa? Lah niki kode niku. Kode napa? Kode nyuwun gelang. Nate kok Pak aku tukokno kalung, malah kula omong iku lho kalung kempul malah gedhe ngono. Nggih, mboten napa-napa Bu. Piyayi niku lak benten-benten to Bu nggih. Enten sing seneng ngangge mas-masan. Nggih, enten sing leres. boten. Nggih. Ning mboten napa-napa. Piyayi putri niku sah ngangge mas-masan. Lek wong lanang ngangge mas, lah niku mboten oleh. Lha tiyang Kan munggah pun emas to Pak. Non? Pun emas dadose mboten asal ndamel emas nak jaler. Oh iya, emas masa nggawe emas ya. Wah, jan Bu RT Banyol. Nggih, matur nuwun Bu RT. Nggih, sami-sami matur nuwun. Mugi-mugi berkah jenengan. Nggih. Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Ayo. Monggo Mas Dar. Yo diaturake ngujiwat sak bawanipun, Bu. Yo. Duh Nimas Mustika ning wang
wibawanipun sampun terus langgami. Ning awake dhewe entuk WA saka Pak Yoyok Njodipati supaya ngumumake lamun to tanggal 2 September awake dhewe sak kanca sowan ana ing kantor desa Kedungombo Tanjung Anom Nganjuk. Oh iya, monggo. Kadang-kadang pecinta wayang Sutresna Budaya para kanca-kanca bakul tanggal 2 September wonten Dungombo. Monggo Bu Kesi langgamipun. Alhamdulillah. Nggih, Bu Kesi matur sembah nuwun sampun kepareng minangkani pamundhutipun Pak Kasun, Pak Agus. Ugi sedaya para sutresna budaya ingkang remen kalian tembang-tembang Jawi mliginipun langgam ngujiwat ingkang sampun katur. Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi, Nduk. Lah, ripalungguhan iki gandeng iki sik ning sasi Agustus. Ngono. Tetep awake dhewe memperingati ya kuwi HUT RI yang ke-78. Terus, yo ripalungguhan iki kanggo nggugah semangate kabeh para warga masyarakat ing Lunda. Sukamara ngaturake ya kuwi semangat juang 45 engko dibajutke lagu Hari Merdeka 17 Agustus. Ning diwiwiti saka Munggang luwih dhisik. Munggang. Mengko ana orasi budaya kata-kata mutiara dari Bung Karno. Ya, terus rampung Munggang bablaske ya kuwi semangat juang 45 17 Agustus. Ngono. Yo diaturake karo kanca-kanca Madangkara. Dados. Perjuanganku lebih mudah karena mengusir penjajah. Perjuanganmu lebih sulit karena melawan bangsamu sendiri. Bangsa yang besar adalah bangsa yang menghormati jasa pahlawannya. Merdeka hanyalah suatu jalan, jembatan, walaupun jembatan emas. Di seberang jembatan jalan pecah menjadi dua. Satu ke dunia sama rata, sama rasa. Satu ke dunia sama ratap, sama tangis. Jadikanlah deritaku ini sebagai kesaksian bahwa kekuasaan seorang presiden pun ada batasnya. Karena kekuasaan yang langgeng hanyalah kekuasaan rakyat dan di atas segala-galanya adalah kekuasaan Tuhan yang Maha Esa. Bangunlah suatu dunia di mana semua bangsa hidup dalam damai dan persaudaraan. Merdeka! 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 Tanpa gaman kamardikan mokal awake dhewe iso urip kepenak. Mangan enak, ngombe seger, nyandang wutuh kaya ripalungguhan iki. Ya, mula bener ngendikane Bung Karno, negara yang besar adalah negara yang selalu menghormati mengenang jasa pahlawannya. Bener. Yen lali sumber bakal ketiwasan. Ya, Lah iki nasibe bangsa Indonesia iki sejatine bakal ditemtokake masa depane Nuswantara iki dening bocah-bocah generasi di era milenial. Ya. Dadi kaya bocah semene-mene iki sing bakal ya kuwi duwe tanggung jawab besar tumrap ya kuwi kewibawaan NKRI. Ayo. Coba mikmu sing tanpa kabel gawan ngene masih kita tes Pancasila apa ora? Nganti ora apal engko gurune tak goleki ora. Iki sing jaketan iki lho ngarep dhewe iki lho. Ayo. Golek iso tak sangoni le. Ayo. Kena iki tuku cilok ya. Ayo, sapa sing wani Pancasila? Wani apa ora? Wani sapa? Kowe. Kowe wae. Ya ora apa-apa, kendel. Pancasila berdiri. Oh, iya. Iya wis to. Wah, kemlelet iki genah dekengane pusat iki. Leleng. Sinten namanya siapa namanya? Bagus. Bagus. Lengkape Bagus apa? Dwi Bagus Wibowo.
Dwi Bagus Wibowo. Daleme pundi? Turi. Turi putih. Turi putih. Wah, iya. Iso iki saiki ya. Apik. Kelas pira Mas Bagus? Kelas pinten? 6. 6. Oh iya, Pancasila apa? Hafal. Oh iya, madhep rono saiki Pancasila. Yuk. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tepuk tangan bagus luar biasa. Yen bocah hafal ki lumrah ning sosok ngene iki mentale anggere dipirsani piyayake lak cedon, ha to. Mesti wedi terus ilang hafalane ning sampean luar biasa. Apa iki bagus dhewe rene. Nah, ya. Diparingi bapak ki ya. Matur suwun. Wis kene salim karo bapak. Ya. Wis sunat apa urung? Dereng. Ngapo glelenge kemplelete kaya ngono urung sunat? Ndang sunat ngono. Anakku kelas 5 wis sunat sampean kelas 6 kok. Nggih. Lah ngopo karo sunat sebab Gus? Mboten ngertos. Oh, wedi to ya awakmu? Wedi. Mboten. Oh iya, wis bener rasa kesusu sunat wong rasa lak kanggo. Sip, luar biasa Gus. Jos. Menjadilah generasi bangsa Indonesia yang hebat ya. Mergo apa jenenge masa depane bangsa Indonesia sing nentokke sampean karo kanca-kancamu kabeh kuwi ya. Nggih. Siap? Nggih, siap. Kancamu enek ora sing wani nyanyi 17 Agustus Hari Merdeka? Ayo, 100. Ayo. Sapa? Aja bagus neh, kesugihan no bagus lah. Liyane nggih. Pak jenengan Pak, jaket ijo kersa 17 Agustus? Mboten kersa. Sing wani sapa? Ayo 100.000. Ayo. Mulai rawane kabeh tak lempar ning larso lho, Go. Ayo. Enten mboten 17 Agustus? Bapak teng mriku enten sing wani 17 Agustus? Ayo. Ibu-ibu, terno mikir rono. Ayo. Rono. Ayo. Sono. Ayo. Nang isor pelem iki lho, ayo. Pundi, Bu? Sinten sing wani? Sing kersa. Nah iki. 100 lho, Bu. Nggih. Sapa sing wani? Ayo. Lah 17 Agustus wedi Pancasilane ya ora apa-apa, wis. Ayo, ndang. Enggak, Bu. Ndang, Bu. Eneng ora sing wani lek ra wani ya wis aku utuh dhuwitku. Ayo. 100 lho, Bu. Kena nggih lebon panci. Enten mboten sing wani? Nah. Aja ado-ado umilang lek rono kok malan ora. Lek rene wani ya wis kowe iso larso. Adek larso. Ayo. Ndang sok. Iki, Ndang. larso. Ayo, Pancasila hafal ora? Ayo. Kuwi. Kuwi. Ayo. Ayo, coba. Iso, ayo. Adek. Dicucukne lek sarungane lho, Ndang. Adek. Oh, ayo. Ndang, Gus. Gus Larso. Iki. Ndang adek kok ora. Ayo, kuwi. Iki niki lare niki namung lulusan kelas 6 SD nggih. Mergo nggih kawontenan ning mboten napa-napa teng pundi-pundi kula cangking teng wayangan jenenge Larso Mae Wonogiri. Yo Pancasila apa 17? Sok. Reng hafal. Pancasila ora hafal? Oh. Oh iya joget. Umi ben nembang wis joget lek ngono. Ayo. Ayo hitung-hitungane bingung kok. Duit 150 ora ngerti dek. Angger tukune ora dijaluki susuke kuwi. Ayo, angger tak tungi dhuwit iki pira rasa abang. Ora ngerti lek wis 100. Ayo. Iki rasa biru. Iki mau ana sing ngersake podang kuning. Ayo sampe nembang sik. Nah. Nggih, Pak. Ngono wayahe lagu Larso kudu joget. Ayo. Nggih. Nah, kuwi. Yo, diaturake sak bawane, Ayo, coba kaya apa? Nggih. Nadyan wujud temong peksi agawe talining
golek isi podang jenar iba bunga nyanding bisa dadi tamba Nah, rene yo, tanding Umi. Ayo. Aku ngerti ning storine Pak Ruwadi yang joget ngeleter ngono. Nanti ning ra kendel ngisin-ngisini. Ayo. Rawane joget iso ora sampe lu ning Kediri. Ayo. Tau lene ngene mbokmu kowe. Ah ning kono apik iki. Iki santrine Gus Idam kok iya. Ayo. Ah, lek ngangge sarung nganti kaya rok to. Ayo. Ora apa-apa. Sing penting ora mlotrok ya, So. Bocah sing kenceng, ya. Ya, buka celuk, Ya, podang kuning dados. esuk awane Ya. Kira ngerti iki duwe pira ora ngerti. Ngertine ya abang ngono tok. Apa to kok tiba? Delok tak benane sik. Biar ngono tak pluwotrokne arep. Ayo iki luar biasa iki. Iki bocah kuwi tak temu nduk ning Wonogiri. Iki melu aku bendina. Ya, Demen arep melu wayangan ngono kuwatoke buluk, klambine buluk. Ya, Terus takon salin, lek melu aku kudu sarungan, nganggo pecis. Ya. Nyatane malih bagus, malih ganteng. Umi malih rada ser. Ayo. Mumpung sik kosong iso dipertimbangkan itu. Nek gelem tenan ku aku sing ngrabeke pokoke. Ha iya. Gelem kowe? Ora apa-apa lho lugu lho bocahe. nggih ngapunten kula sampun gadah pilihan kok Pak Eh? gadah pilihan punan Apik-apik anak yen manut karo wong tuwa ya. Piye? Ngono tak gawakne gamelan wayang wis to. Pernikahanku dadi ning undangane iki U karo L. Umi Larso. Wah. Jas kuwi, Om. Larso gelem apa rasa Gelem ora, kowe aja diperjuangane. pilih aku apa Winong Wah, mantuk lho. Ayo. Kalau boleh mantuk lek mantuk kowe piye? mboten Pak mboten Ora gelem. mboten ngapunten mboten Oh iya, lek pancen ra gelem berarti kowe bener. Ayo. Lah nduk aku yo nemu bocah neh iki. Ya, Iki jenenge Lintang nomor 2 kok kidul kene. Ya, Kuwi rombongan baru. Biyen tak temu neng Bangju Perapatan pas ngamen. Ya. Ya, ngamen karo sapa? Ya karo Larso kuwi. Si Lintange nggawa cuk kuwi etrek-etrek Larso mung tepuk tangan ngene iki tok ngono kuwi. Ya. Iki tak openi iki. Tang, ndi anumu alatmu, ndi alatmu? Iki iso nembang karo gitar Jawa ya. Cuk jenenge. Biasane ya gawane ya iki. Ben disiapke sik. Iki tegese iki seniwati multi talenta. Dadi nembang dhewe ditabuhi dhewe. Ha iya, iki elok iki. Lek nembangmu apik, besok mulih kawayangan tak culne ning perapatan guyangan laris kowe. Ha iya. Ayo. Ya, poten disiapke sik mergo mikir loro. Siji nggih gitare, siji nggih lambene. Ayo, ya. Saiki kuwi sik dipasang. Mikir sik. Ayo. Ben sik, ora apa-apa. Alon-alon sik.
Urung enek iki sinden sing iso gitar, urung eneng. Apa mau eneng ya isin sok-sok. Lah iki ra duwe isin lho, Nduk. Ayo. Ayo coba. Piye? Ganti style sik. Ayo. Piye to lemu masang ki Niki mboten saged nganggene, Pak. Mboten saged. Lah mau ora gladi bersih dhisik ora. Nah, ngono. Piye to kok ora iso jar pasangno umi ra iso iki. Jar. Fotonen. Ora iki umi ra iso sing iso sujar. Ayo. Sujar ya apa-apa iso kok ya. Ngabehi ning kene iki. Dandani wayang, mic, seten, apa beduk. Sing bengkel barang. Lah ngono. Nah. Iki selempitke. Ah. Dipaske sik. Biasa. Tapi mikir niki Pak Marno mikir vokal sik. Ayo. Cuma kae to, wis yo wis. Nah, ngono. Coba tes sik. Tes. Dunggahke ning cangkem kuwi yo. Nah, Mene Pak niki. Ngono kuwi. Kula kinten sik niki. Kula kinten sik niki ya. Yuduno kuwi ra muni kok unggahke ora. Nah. Tes. Banter. Wes. Mau-mau ngopo yo anu. Terima kasih. Nah, ndang kuwi cukup alatmu kuwi. Ayo. Nggih, Pak. Apik. Nah, jan kaya wong golek kodhok nggawa aki ning mburi lho. Kula pasange riyen, Pak. Pasangan. Mau sing rong setem apane to, Tang? Kunci. Ti, Pak. Ngono pasang. Wah. Domongi takon ngalungne wiwit mau pas klenengan ora gelem ora. Wes, adem. Nah, ya. Aduh. Nah, wis ora apa-apa, golek duwe pancen rekoso kok ya. Pamerno karo ibu-ibu nganjuk iki lho. Nggih. Sugeng dalu Bapak-bapak, Ibu-ibu. Kula numpak amen nggih. Ya. Lagune apa, Tang? Napa Bu Kesi? Ayo guyu sik. Oh, nggih. Ayo guyu riyen. Ben kabeh masyarakat nglundo kene bahagia, penonton do seneng ngono. Ayo guyu nggih, Pak Bu. Mengke diguyu. Cene sepiro sik? Bes. Bes. Niki bes, Pak. Oh, bes. Ser. Ayo. Mboten enten. Reneng ya. Betul, Aku ora betul. ngerti musik kok, Nduk. Iya. Nek ana ada ser ora. Wes siap. Sampun. Oke, yuk, meja. 1, 2, 3. Kembang turi ya Luar biasa. Kowe kudune karo nggo komplong ora mubeng. Komplong niku napa? Komplong iki lho kaya ada kaleng. Ngene kok ubengne nganti tekan penonton kono entukmu mesti akeh. Ngono, ya. Ayo. Pisan Kas, apa? Pisan Kas. Ayo. Kalih Mbak Tutik nggih. Oh, boleh. Duet. Oh iya. DJ istimewa. Yo, Tik, awakmu nggawa Mbak Tuti. gitar betot, Tik, sing gedhe lho. Kelerane gitare wetengmu bedot ana dhewe. Lah kula pun kaya gitar betot lho Pak Yoyo. Ayo to, ayo. So nggawa sing gitar bass kae, betot. Ayo, ana. Bung ba. Ayo. Selo ding. Ki ageng selo kae. Ayo. Napa? Jogja apa? Jogja istimewa, Pak. Heeh. Kula niki nggih ngangge catetan nggih. Ngangge catetan. Ya ora apa-apa. Lah piye lek mung gitar nggo catetan iki? Mriki mawon. Ketok ora kayak kono sik. Pak Yoyo, upami Umi
acak-acak ngoten pripun? Bersama-sama. Nggo acak-acak. Ndak apa-apa. Makasih, ora gelem tak rabene larso tenan iki ora. Dong, sek. Ayo, wis. Ben ngrasakne seniman barangane kaya ngono rekasane. Ben do bersyukur ngono. Ayo. Dadi bintang panggung ben do bersyukur. Ayo. Obatnya maju, Pak. Enten sing buta kumplung mboten Pak Dalang? Ora. Kene iki wis VIP kok kene iki ya. Pak Yoyo. Apa? Non sewu nyanyinya bersama Mbak Uun. Oh, boleh. Boleh ya? Boleh, ya. Ini tadi pun ngapalke. Ndak Oh, iya, apa-apa iya. bersama-sama, yuk. Ya, Rame. Nah, Wajo, apa-apa. etok-etok ora gelem lho Un mau yus ngomong kok. Ayo. Nah, Mbak Uun, ayo. Ayo. Kowe jumeneng no? Ayo baca kecek jumeneng. Nah, ngono. Kula beto umplung ajane aku. Heh? Aku sing nggo umplung. Ora ngangge umplung iki nang kene. Ora ngangge umplung. Lah napa? Wis entuk akeh ae dhewe pisan ya. Ayo coba, ayo. Apa lagune Jogja apa? Jogja Jogja istimewa. istimewa. Jogja istimewa. Ya. Agem intro riyen nggih. Heh? Agem intro. Intro. Oh, ya. intro. Siap-siap. Kados napa nek winong nika ora tinggal nggih. Heh? Ral. Oh iya, aku ngerti lek spiral pancen. Lagi uran-uran. Introne piye coba? Ibarat kaya kuthaku Jogja, kowe